Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kangge kita sedaya. Ingkang kula urmati Kepala SMP Negeri 12 Semarang, ingkang kinurmatan para guru lan para tamu undangan, saha kanca-kanca kelas 7, 8, 9 ingkang kula tresnani. Monggo kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun pinaringan rahmat sarta hidayah saengga katitik ing wekdal punika kula panjenengan sedaya saged makempal wonten ing SMP Negeri 12 Semarang kanthi sehat walafiat boten wonten alangan menapa. Ingkang kaping kalih shalawat ugi salam kita aturaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun kita sedaya saking margi ingkang lepat dumugi margi ingkang leres inggih menika dinul Islam. Para rawuh ingkang kula tresnani, kula wakil saking siswa kelas 9 ngaturaken agenging panuwun kangge para bapak lan ibu guru amargi sampun gulawentah kita sedaya saengga kita sedaya saged lulus kanthi asil ingkang sae. Kula lan kanca-kanca namung saged memuji mugi-mugi sedaya amal kesaenan bapak lan ibu guru pikantuk pinwales saking Gusti Allah ingkang Maha Agung saha tansah pinaringan kasarasan kawilujengan lan katentreman saengga saged gulawentah kita sedaya kanthi biji ingkang maremaken. Boten kesupen kula lan kanca-kanca ngaturaken agenging pangapunten kangge bapak lan ibu guru ingkang dados kuciwa, nelongso lan nesu amargi kekhilafan kita sedaya. Satuhunipun kula lan kanca-kanca awrat sanget badhe nilaraken pawiyatan menika. Amargi sedaya ingkang wonten ing pawiyatan menika sampun dados sederek lan kaluwarga. Namung kula lan kanca-kanca kedah nglanjutaken ngangsu kawruh wonten ing pawiyatan ingkang luwih inggil. Saengga kula kedah ikhlas nilaraken pawiyatan menika. Mekanten ingkang saged kula aturaken. Kula ngaturaken agenging panuwun kangge para hadirin. Wonten lepat saha kasaring atur, kula nyuwun lunturing samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.